Cus. Kepet ngono ae. Sik. Wis cus. Berarti nek apa? Hah? Nek mari ditambalno ya. Heeh. Terus bocor halus ya. Heeh. Ngono kan biasanya itu terus ya. Terus wayahe apa? Wayah ganti ya. Piro. Ah, boleh ya. Dobel. Ngono, biasa iku ngono. Lah kok larang. Kok blok. Biasanya iku ngono, gak percaya. Dik nek iku nek bocor pingsan iku terusan nek. Biasa iku ngono, bantu plus iku. Makanya aku gak seneng bantu plus. Oh, urusan ya. Berarti iki iso diganti ban jero ta guys? Ditambahi ban jero iso ta guys? Iso. Iso ya? Tukono ban jero tok sing ukuran sakmene. Lebokno. Dari tuku ban jero tok. Iya. Ukuran sakmene angel, Les. Ono lah. Ono. Ono. Nang Shopee lah akeh. Sopi yo. Ya ono sih tapi. Gen gak angel. Ning kloso iki gak ono. TikTok ya akeh. Wis tuku ban jero ae. TikTok arek nutul atau omah dhewe kok. Pasang ban jero ae. Ban jero murah. Gak rawan ya. Maksudnya gambar kerak anu. Bocor ya wis tambal wis mari. Oh, plus e Kelemahannya nang kono tuh plus iki. kelemahane gak nge ban jero ya. Iya. Tapi ancene nambale lho simpel. Nambal dhewe ya iso. Bare ditutup ngono tok. Nah, iku ya nek gak mager ya. Ambal gawe sekrop iku lho apa? Ya iku ya kena. Krop anti remuk. Enggak tukono ya, tukono sih. Wes tuku. Burung. Rong. Ukuran sing 21.000 ya. Hah? 21.000. Tapi kan oleh akeh. Ya oleh dua ukuran. Ono sing ukuran gede, ono sing ukuran gede. Iku prosoku tetep kudu dilem kok. Hah? Ono lime prosoku. Lah ya skrope wis ono 5. Oh, wis ana lime. Wis. Jadi karena muter tok yo. Panas sing awan iki.
sadu. Ini suasananya sadu ini sampai tahun baru ini. Suasana ini jatahnya sampai tahun baru. Enak. Baik ya. Lah kembali. Air eking kok kendaraan bensin. Baik konsepnya. Ya iya larang ya. Wes ro peda boros ya digawe. Ada yang ngawas ya. Nah. Umum aku, ngono aku sing disenengi apane ya. Hah? Sepeda ngono aku sing disenengi ya apane. Boros lho. Ya boros ya beluk. Ya belum ganggu. Ya berisik kan. Komunitas itu senengane ngono iku. Nah. Komunitas barang antik. Wong lawas. Nah, ini ning luar negeri itu ada ya. Ono ya. Kolektor-kolektor ngono ono ya. Nah, jadi ono ya kolektor yo. Posisi remuk ya Galicung ya. Hah? Galicung ya posisi remuk. Kalau Hah? Jangan ngopi gak gelem kok bulet ayo. ayo kabeh podo. Yo minimal ngopi. Ngopi ini murah deh, 5.000, 10.000 sen. Nah, yo. 5.000 ya 10.000. 10.000 aja tuh. Sak gelas. Loro. Oh iya, 12. Kopi ya, 5.000 ya. Kopi ireng 5.000 ya. Kopi susu 6.000. Aku dolar biar. Kopi ya. Zaman piro ya. Wis. Modal kalah. Iki rata-rata 5.000 dirasan. Tambah Padang juga berarti tidak. Ya. Oh, juga berarti kabeh. Apa Bapak di barang? Ya timbangannya gak lapo-lapo sih. Nah, kalau lapo. Aku loh mang. Kepada Aris. Oh, Hah? Haris. Aris. Tuh. Ngaren Mangin. yang Ploso. Iya, dia tuku sayur kan. Aku ya tuku sayur. Mari ngono. Ngomong-ngomongan di Nah, ini ngarep Alfa itu ta? menjalin kisah asmara. Hah? Enggak anu, jiling rasanya tak gede. Apa nih? Kamu eling nopi rasanya jiling ta? Tambah tahu ya. Ya tambah tahu tambah umur. Kirut kabeh. Wajah wong Tak wedok. takoni kan.
Sama saya main andi. Apa? Main andi. Nang landaan. Eh? Landaan. Pandaan. Tapi di perumahan yang gini-gini apa? Nanggone tengah-tengah itu loh, Jagung tengah-tengah yo. Oh ya, gabus. Bos. Di perumahan kono. Jadi bojone ning Jakarta proyekan. Ya kan nang Jakarta. Jadi LDR DE. Lo iki Kena iku. kena iki. Kena tipis-tipis iku. Suwi gak disobo iku. Suwung. Suwung Suwung. Oma angker medeni. Nek gak ono sing nyoba medeni. Awak. Yo diimbok tipis-tipis. Ya. Ora ro iki, ora ro. Wis iki ora ro. Kira-kira sapa? Lho, nawan. Lho, sapa ya aku ngono? Pangling dah kowe. Hah? Pangling dah. Pangling ya? Dah, keren. Lah, tuh kesel di sini. Ambak elek lagi. Tik. Wajah iku kirut-kirut kabeh ngono lho. Ya semak-emak iku kok. Wajah iku. Wis ono kantong-kantongi mata iku lho wis. 30 sana. Harus biyen prima dona iki kamu. Rida yang paling nom dhewe wis ketok tuwek kok. Artis apa maneh iku harus artis. Rida biyen iku koyo Cina sih. Sipit sih. Ya sipit ariwa. Sipit ndek ngono sih. Yang saiki ya sipit pancet. Ya pancet sipit. Tapi ya wis mulai keriput-keriput. Ora ro areku saiki piye ning Gudo. Ora apa sih. Terus ya ketane ya wis gak sediki ya iki. Enggak. Los deh. Pas ya. Los. Sing cilik-cilik iku mbiyen iku Rida karo Karis. Maksudnya iku awake cilik lho. Dendek. Karena Novi iku aku eling wajahe tapi pas jeno. Nek sing saiki kan Sopo? Novi yang sing hubungan ambek Galicung. Oh, Novita. Novi ta awakmu sih sing hubungan ambek Galicung. Galicung. Galicung ya. Galicung. Koncone Galicung nang mondok Narjagung biyen iku. Galicung iku mondok orang pondok iku. Hah? Galicung iku tau mondok orang pondok. Rong pondok. Nang ndi ae? Nang ngene Sedekia karo nang ngene Rajagung. Lah kok alumni wong akeh ngene. Mondoke dhewe iku loro. Sepak terjangke akeh Galicung ya semua. Calon ini kecil di bawah. Sinar Jagung iku golek jasa tok deh. Tapi ya mondok nang kono. Sekolah nang kono deh. Ya sepak terjaring menungso ya. Calon ini. Lah aku blonjo gampe bojomu ta? Dah, itu ning omah. Kok pinter bojone ditinggal. Goblok. Oh mas. Tau bapak iku aku manut. Kok pinter ya bojone ditinggal iki. Gawat tuh. Kenal sama bertemu kembali ya. Tipis. Lah ini sih biar wis mau sikat sih. Oh wis ya. Cepet. Kareng ngiling nonton duil. Wis kaya lagi mbiyen ta. Semas.
no. Hah? Baterai dari 10%. Ya pas ya tutup pabrik. Lu rapi. Jedak jeduk ya. Nah, Yo. Dung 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 dung. Aku ning ngono kabeh saiki. Karena dangdut gak payu. lagu musim. Dangdut era payu. Yo imamen.